Kenyataan ing wekdal punika, zaman-zaman sakmangke. Wonten istilah Arab digarap, Jawa digawa, niku saged ugi otak-atik atuk. Nggih, wong Jawa niku pinter otak-atik. Nah, niku saged ugi diwastani jarwa dosok. Dari suku kata jarwa dosok, Arab digarap, Jawa digawa. Jarwa dosoke garwa, sigarane jiwa. Lah, niku jarwa dosok. Nggih. Sing bener Arab digarap apa Arab arepe nggarap? Nggih. Nah, sing bener Arab arepe nggarap wong Jawa. Olah. Jawa digawa ya digawa wiwit biyen. Digawa sampai tok endi? Sampai tok Kasedan Jati. Bali mula mula nira. Ing wekdal punika, zaman-zaman sakmangke. Wonten istilah Arab digarap, Jawa digawa, niku saged ugi otak-atik atuk. Nggih, wong Jawa niku pinter otak-atik. Nah, niku saged ugi diwastani jarwa dosok. Dari suku kata jarwa dosok, Arab digarap, Jawa digawa. Jarwa dosoke garwa, sigarane jiwa. Lah, niku jarwa dosok. Nggih. Sing bener Arab digarap apa Arab arepe nggarap? Nggih. Nah, sing bener Arab arepe nggarap wong Jawa. Nek Arab digarap mesti Arab ditata ben melu tatanane wong Jawa, merga manggon nang tanah Jawa. Arab ayo digarap. Ayo digarap Arab ben sesuai karo wong Jawa. Niki intine Arab digarap, digarap Arab digarap, dijawakno, dijlentrehno, diperjemahno. Jawa digawa pancene suweke. Wiwit lahir brojol, wiwit jek ning alapan Jawa, awak dhewe Jawa. Ora kok Jawa sing digarap. Arab digarap, monggo digarap. Digarap piye iki? Arabe dikembangno, apa Jawane arep dilangi? Salah. Nggih. Sing bener nek Arab digarap, digarap disesuaikno karo Jawa. Mergo napa? Wong Arab mertamu ning Jawa. Dadi tolok ukure Jawa ya Jawa. Ora kok Jawa diwalik diarabno. Salah. Nek wonten istilah Arab digarap, ayo digarap. Disesuaikno karo pathokan sing bener. Oh, nyatane nek anut tatanan Arab, Jawa malah arepe dilangi. Iki piye? Digarap piye? Lah sing bener nek Arab digarap, Jawa digawa, ya Arab iki ayo digarap, disesuaikno karo Jawa. Pathokane Jawa, digawa nondi wae ya Jawa. Jawa digawa. Sampai nok Kasedan Jati. Jawa ya tetep Jawa nih. Lah nek Arab kudu digarap, digarap cara apa wae monggo. Nah, tadi jawabane Arab digarap, Jawa digawa niku sing bener Arab iku lho ditata ben sesuai karo Jawa. Digarap, dikelola. Jawa digawa ya digawa wiwit biyen. Digawa sampai tok endi? Sampai tok Kasedan Jati. Bali mula mula nira. Nggih, ngaten. Dados sing leres cek Arab, cek Cina, cek Londo dikelola, disesuaikno karo pathokan. Nek ning Jawa pathokane ya wong Jawa kudu anut tata cara Jawa. Tapi nek wong Jawa ning kono ya kudu anut cara kono. Niki. Dadine awak dhewe glegere manungsa, tamu aja ngatur sing duwe omah. Piye? Aja kok tamu gawe aturan dhewe. Tamu kok nata sing duwe omah. Lah niki salah. Sing bener tamu ya anut tatanane sing duwe omah. Nyesuaikno diri. Lah niki sing bener. Arab digarap ayo, Arab digarap dijawakno. Nek Jawa diarapno gak iso. Mulane ora dunung-dunung. Ora kok kabeh terus dipedomi kudu Arab. Mosok Gusti Allah nek gak cara Arab ora ngerti. Lucu to nggih. Nggih, ngaten ingkang saged kula aturaken. Monggo. Nggih, monggo nika Mas, nika ingkang anu badhe tanglet monggo. Nggih, nggih. Nggih, nuwun sewu Bapak. Nggih. Nah, kula hampir saking napa wau ingkang pun tangletaken. Nggih, menawi tembung niku wau saking sinten awalipun? Napa saking leluhur Jawi Islam? Saiten Jawi menika kan kathah agami. Napa Arab mawon ingkang dipun garap? Sing pundi? Arab digarap niku wau. Nggih, Arab digarap, Jawa digarap menika. Nggih. Menika napa boten diwastani doktrin Islam datang tiyang Jawi? Sampun. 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 Matur nuwun. Lho ngoten lho. Nek teko iki kudu nggawa oleh-oleh. Oleh-oleh ngene niku pertanyaan. Nek teko kudu nggawa oleh-oleh, aja mok ngejipno dikandhani. Ngeten iki berarti sinau tenan. Nek ora sinau tenan ya ora ana pertanyaan. Nggih, enten tembung istilah Arab digarap Jawa digawa. Niku nggih ucapane para tiyang-tiyang ingkang sampun nderek ajaran Arab. Istilahe nggih saka napa nggih? Otak-atik atuk niku wae lho. Sinten sing disiki mboten ngerti kula tembung ngoten niku. Tapi sing jelas niku otak-atik atuk. Tapi namung kirata basa, namung napa jarwa dosok. Kados pantunan ngoten niku lho. Anak Arab pulang ke Arab. Lah, pantunan to. Anak Arab jualan kain. Siang malam selalu diharap, jangan sampai cari yang lain, carilah diri sendiri. Otak-atik atuk lah tadi napa nggih niku wau pantun. Parian, pantunan. Arab digarap, Jawa digawa. Saged ugi niku diwastani doktrin leres. Lah, apa tegese doktrin? Doktrin itu pembodohan. Wong Jawa dibodohno. Nih tunggale niku wau. Nek kowe gak gelem nganggo cara Arab, besok ora munggah swarga. Niku doktrin. Mulane ayo sinau ben ngerti. Nek wis ngerti ben ora gampang dibodhokni. Ada sing mulai sapa? Ana ucapan ngoten. Sinten tiyange mboten ngertos, tapi sing jelas niku tiyang Jawa sing pun nderek ajaran Arab. Jelas niku. Arab dijarap, Jawa digawa. Artine karepe pengen menyatukan, pengen dadekno siji. Kados zaman Sultan Agung kak ngoten. Jawa kalih Arab dipadukan, dipersilangkan. Mulane akhire dina dirubah jenenge. Dina niku waune mboten Senin, Selasa, Rebo mboten nggih. Niki wau pun mirsani buku niku nggih. Dina mboten Senin, Selasa, Rebo mboten waune. Zaman Jawa persilangan perbaur kalih kaum Dharma, nggih jenenge nggih Jawa Dharma, perbauran. Jawa Hindu. Wong Jawa berbaur kalih Hindu mboten nate srek to nggih, mboten krungu. Soalnya wong Hindu mboten doktrin. Kalih Nasrani gak nggih ngoten. Kan mboten enten wong medhekno. Kowe nek gak melok Kristen besok Ora munggah swarga lah mboten wonten. Kowe nek gak gelem melok Kristen ora iso ndongakno leluhurmu lho, lak mboten enten to. Nah, sakniki kok kathah nggih doktrin niku. Ya, satu pihak bisa dikatakan doktrin, satu pihak bisa dikatakan mau menyatukan, memamburkan, berbaur. Tapi gak iso tuan rumah kok anu tamu. Nah, jadi sing jelas jawaban kula sinten sing miwiti kula mboten ngerti, tapi intine satu ingin berbaur menyatukan, membaurkan. Yang dua doktrin itu tadi. Tapi awak dhewe tetep eling lan waspada. Ora gampang diwedekno. Dek biyen leluhur kae kenek diapusi, saiki anak putune wis gak kenek. Wis ora kenek dibohongi. Mbah-mbah awak dhewe dijak nyebarno agama, barang wis berhasil alate sing dienggo nyebarno dielek-elek. Nggih to? Lebih nyebarno agama nek gak nganggo gamelan, nek gak nganggo wayang ora ono marek kok. Bang wis ngumpul disahadatno. Zaman niku kathah malih doktrin. Cerita niki. Nalika Raden Patah goleki bapake teng Jawa. Eling napa mboten? Terus pundi ceritane? Pun mboten usah dibuka kata-kata nggih. Pun wong goleki bapake akhire kok malah dikon merangi bapake. Akal buluse sinten niku? Pun niku. Terus enten istilah ngoten niku, sinten sing miwiti kula mboten ngerti tiange, tapi sing jelas isine teng mriku. Satu ingin membaurkan, terus yang kedua doktrin. Nggih, nuwun sewu Bapak. Nggih, nggih. Badhe tanglet bab masalah adat istiadat, nggih. Bab masalah kematian niku nek sederek-sederek lintu kan adatipun enten sing dibakar, enten sing ditandani. Sedangkan nek tiyang Jawi kan dipocok ditali tiga kan sami kali tiyang Islam. Niku sing leres pocong tali tiga niku adat tiyang Jawi napa adatipun tiyang Islam? Niku pertanyaan kula. Salajengipun tali tiga niku napa nggambaraken wontenipun alam nggih tiga niku pun sampun ngoten. Oh, ya matur nuwun. Lho, ya ngene kudu ana pitakonan. Dadine kula niki ben mikir. Adat istiadat tentang kematian wonten ingkang dibakar, enten nggih didandosi, dipaesi nggih. Sing dibakar niku rata-rata kaum Dharma, Hindu, Buddha, Konghucu niku dibakar. Niku mengku suraos ngeten. Nah niku mawon saged diwastani adat istiadat. Mboten sing dados tanggap kula nek tiyang Jawi kan dipocong tiga sami kaliyan Islam. Nggih, nggih. Lah nggih, wau kan nangkletaken wonten sing dibakar. Lah mulane kula jelasaken setunggal mbaka setunggal. Nek tiga dijawab sekaligus mboten saged. Wonten sing dibakar niku kaum Dharma, niku isine ngaten. Kirang langkunge teng mriki. Kabeh iku ben bali mula mulanira ben cepet. Sing saka geni bali nang geni, sing saka banyu bali nyang banyu, nggih, sing saka lemah bali nyang lemah, sing saka angin bali nyang angin. Nek sing damel adat dibakar. Niku dibakar mboten langsung dibakar diculaken mboten, Mas. Dibakar setelah itu abunya, abu jasad ini menyendiri, gak iso campur karo abu kayu. Nah, setelah itu abunya diambil, ditaruh dalam guci, dibawa pulang atau ditaruh di dalam ruang pemujaan. Itu karena apa? Supaya mempermudah istilahnya nek wong Jawa kirim doa. Itu awune. Pakai alat bakar juga. Apa menyan apa Yosua. Karena gini, Mas, saya ngomong-ngomong kalau saudara Tionghoa. Mulane wong Cina niku nek padu pada Cinane, nek sing ora bakar niki. Cara Jawane ngeten, alah-alah nek wong ora awu. Maksudnya ora kok ora awu ki wong melarat, mboten. Ora ngerti leluhur. Ngoten lho. Dadine wong Cina leluhure awune dibakar, dijalap teng guci. Ditaruh di dalam ruang pemujaan. Dadi nek niku niku dadine napa nggih, manembah napa mengetahui napa-napa. Niki hormatlah, hormat leluhur. Wonten malih sing dipaesi nggih. Kados derek Nasrani, Kristen, Katolik iya dipajaki. Nggih. Nanti istilahnya gadah istilah adat, istilah piyambak-piyambak. Leres niku kula nggih nate sumerep di sandangane wis kaya kemanten anyar niku. Lah. Pamrih napa nek saking kula? Sepisan ben ora ketok napa medeni napa niku. Ben ora ketok, malah wonten, Mas, niku di air keras. Dikeringkan. Sampai turun berapa masih ada di situ. Sampai cucunya, cicitnya. Kalau kamu ingin tahu canggahmu dulu di sana. Tapi ini bandane ya akeh. Lah, pembakaran ini bandane waduh, cara wong Jawa nu dienggo gawe mantu cukup untuk pembakaran mayat niki. Nah, teng mriku. Sampai di situ. Lah, nek wong Jawa kok padha mbek wong Islam. Nah, apa wong jenengan pun tahu semerep kuburan Arab? Betul nggih. Teng Jawa niki lho, wong Arab kathah teng Jawa. Nek wis tuwek dibalekno mrono. Gak ana kuburan Arab. Nek kuburan Cina akeh. Ora ana wong Jawa sing ngerti kuburan Arab. Mbuh diwujurno nondi, mbuh piye prosese. Tapi nek wong Jawa dibuntel pocong. Mulane di muat teng tembang macapat mijil sampai pocong. Mijil niku lahir, pocong niku setelah mati dipocong. Di dalam pocong ana tembang sing jenenge Sukma Ilang utawa Megat Roh. Lane tembang macapat niku ngenani pelajaran uripe manungsa. Iki weke wong Jawa. Lah, berarti tuntunan wong mati dipocong iku tuntunane wong Jawa. Leh dene ning tanah Jawa sing berkembang wong Islam diaku. Ora mung pocong tok, kerandane kerangkane tutup ijo kei tulisan Arab. Lho, mosok wong mati nek gak dikek label tulisan Arab, mosok Gusti Allah ora ngerti. Apa wong mati ku arep dibuntel, apa arep dipincuk, apa arep ini kan casing tuh, Mas. Lah, adat-adat ini sebetulnya sudah sejak dulu. Malah kula wonten kabar niki. Sing kula tampi langsung dateng karna kula, kuping kula. Pireng ki, Mbak? Cek biyen ijek angel gombal, jek angel kain. Wong tinggal ini mau dibuntel kloso, Mas.